ciloko, ciloko. Durma gati gewan. Mungso Anoman, mungso Anoman. Ampuh, Wan. Lah ya wis kendian. Anoman ki tau tate kondang ngobong negara Ngalengka mateni buta pirang-pirang mongko ra ndek kanca mengijin. Elok ki, elok. Kowe karo bojomu gilane kepati-pati. Kangge arep lunga digetake terus mengkeret ning kamar. Nggih, Mas. Ndekno kok perang. Pun lha kula nggawa bendu bareng, Mas. Nggawa bendu. Bendu lho tutuke blus blus blus. Anoman iku kedepe ora. Bendu kaya ora landepnya lho. Heeh. Sing kedua nggawa graji. Pusaka kok graji. Kiai Senso. Ha iya. Kula glajake silai muk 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 mboten napa-napa. Edan. Nilai tukang bangunan cetok lagi nggo ngelabul kula saut. Kula tutuke Anoman ya gak apa-apa. Terus sing telakil kula kentekan nakal. Nggawa apa? Sandal. Sandal kula tapuke Anoman melingis wae ora. Dheweke nesu ngantem cangkem kula sak kaya-kayange bles. Kula nganti bengok slo watu. Le meneng jejeli sikil cangkem kula. Maksep ngonten waduh. Wah, mongko sikil kethek tengike lah jamak-jamak. Lah iya, nganti wah toban, Man. Terus ban niku lho dicandak banteng teng anu napa? Wantem rai kula banget. Duh, nganti kontal tekan nggon kendang jaipong. Kalah. Pengedune kawon, Man. Kula cuma enggak akan pun monggo dilahapi. Lho lah menang nek kalian Anoman. Sukmono madin luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubadara pawan paman Hari Sangguni ayo ndadake guguk pengira si paman marira biji wonten ngajengan manira paman Patih Pulasa Jenar paman Kepatian kawula ana nun Kirana Prabu sakalang kunggur awalan panampinipun ing abdi Kepatian dupi kula tampi timbalanipun maduka anak Prabu Ngestina wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindurun salomba pinanjering alun-alun kumite racaruk maras nanging sarem wonten ngarsa maduka tebih saking raos kemarasan wonten sabda pangandika maduka anak Prabu keparang wamiji dhateng wisanipun ing abdi Kepatian nggir keparang kula cumadung dawuh paman Pulasa Jenar nggih katiparan anggone si paman ingsun percaya minangka dadi batal wakil ingsun maranata tata rakite negari Ngastina paman Hari Sangguni mula diake matur marang manira samendang aja nganti ing karempit paman Patih Pulasa Jenar menawi paduka anak Prabu dangu bab tata rakite ing praja sadaya mboten badhe nguci wani para kawula sami sayek seka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen olah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kanca paduka anak Prabu ing bapa ing Kepatian remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nok-nok ndadosaken suka marang putra suta raos sing manah mboten langkung pakaryan ing utama tindakna selawase lan kaprayogakna anggresi paman ngadhep ngarsaning manira paman Patih Pulasa Jenar kawula nok-nok kira anak Prabu sampun mboten kirang prayogi namung dening lan sak sampunipun keparang kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabektenipun ingkang abdi kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina sampun lo tampi dawah sami-sami paman Pulasa Jenar mugi kaprayogan anggen jengandi kula lenggah mateneng dadi lan negari Ngastina kawula nok-nok kira anak Prabu bapa nembaring saka lima Bapa Duno sarawu jangan diko Bapa Penemban katuran karaharjan tedak paduka wonten praja Ngastina Bapa Penemban Duno Bapa ing Sukolimo ah
Astaka Swana sila bertapa semalu kimbol sumarante sumarante hawela hawela. Kawula muni nggegel tansah pinaringaning kawidadan ring sami kula sawanipun ing bapa ing Sukalima manggih widodane sekala sawan kula. Namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing bapa ngersa paduka anak Prabu Ngestina nggel, anak Prabu Duryudana. Sabulut amya karya bombong raos ing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan diku lenggah. Kula naknan sampun mboten kirang prayogi pisanipun ing bapa ing Sukalima wonten ing Datul ya negari Ngestina dinten sak mangke menika. Anak Prabu Duryudana. Bapa Prabandurna kasinggihan. Miwaga Koko Prabu Karna ing Awangga. Mugi kasekecakno anggen jengan diku lenggah. Mboten ing Datul ya negari Ngestina. Kakang Prabu Karna ing Awangga. Kawula nuwun Yayi. Sampun mboten kirang prayogi pisanipun ing ngroko ing Awangga. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu Kadhangkula ing Ngestina. Kula tampi karya bombong raos ing manah. Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengan diku lenggah. Kawula nok-nok-nok niki. Nok. Sampun mboten kirang prayogi pisanipun ingkang raka ing Awangga dinten sak mangke menika Yayi Prabu Ngestina. Apa dene sira Dimas Kartawarma prayogakno nggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi. Yayi kadhangipun Kakang Dimas Kartawarma. Diwaji. Sampun mboten kirang mriki pisanipun ingkang rayipun Kartawarma. Namung dene lan saksampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengeming pangabektinipun ingkang rayi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat semban kula. Koko Prabu pangayoman kula, Koko Prabu Duryudana. Ndak tampa siadi atur bekti kelawanipun Kakang. Ora liwat pangestu nipun Kakang. Pratakno mring kadhang ingsun kang padha gantung sebo Yayi Kartawarma kawula nok-nok-nok ngestaken dawuh menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat prayogakno nggo ngadhep karsanipun Kakang Haulodo sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ingkang rayipun Kartawarma Koko Prabu sembahan kula nun mangke eyang tiyang mahatmur Simara Bisma sarawu paduka Kanjeng Eyang ingkang wayah ing Ngestina ngaturaken pasegan pono rami kunjuk kersanipun paduka Kanjeng Eyang Bisma ing Ngetal Kondo Kanjeng Eyang Eyang Mahatmur Siwara Bisma sesembahan kula Mas tu nama sidam sekaring bawana langgeng iya Putu Prabu Ngestina puspone yang tompasung paseganing Putu Prabu akarya bombong penggaling pun yang Ngetal Kondo ya mung kosok baline kepareng apa yang ngaturake pudya pangastawaning pun yang kunjuk ngersaning Putu Prabu Ngestina kula cancang bujaing weni dumawaing wijang rumengerting werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan yang mugi pangestu paduka handayanana gesangipun ingkang wayah pun Duryudana muga-muga pokang dadi dawing Putu Prabu Ngestina anumusana yungkir Kurupati kawula nuwun matur sembah sewunun tanpa pepindhan ingkang salajengipun andadosaken kagiyat raos ing manahipun ingkang wayah ing Ngestina dene rawuh paduka Kanjeng Eyang ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan miwah boten paring pangandikan dhateng ingkang wayah ing Ngestina pun Duryudana yang menawi kepareng badhe paring pidendan dhateng ing wayah pun Duryudana dosa menapa ing badhe kula sandhang menapa badhe paring tetukan dhateng ing wayah kula mboten badhe suwala nanging menawi paduka Kanjeng Eyang badhe paring ganjaran dhateng ing wayah pun Duryudana lajeng lelabuhan menapa ingkang sampun kula tindakaken Kanjeng Eyang mugi kepareng hamba barana ingkang sejati dhateng ing wayah pun Duryudana Kanjeng Eyang jagat dewa batur ya jagat pangestu ngoro Duryudana wonten timbalan wong sak negara Ngestina iki mestine wis padha wanuh. Wong sak negara Ngestina iki wis padha ngerti yen to Bisma kuwi jejer putra bumi negara Ngestina. Ngestina kene iki bumi kelahiranku. Mula nadyan sawetara wektu pun yang mapan ana ing Ngetal Kondo, nanging pun Kakang ora bakal mentala yen to nyumurupi kahanan negaraku ora prayoga tekese negaraku ora tentrem, negaraku ora ayem. Kuwi klebu Bisma duwe tanggung jawab supaya gawe tentrem lan ayem negara Ngestina. Mula pendak-pendak tanpa nyaosi
Uninga marang Putu Prabu Ngastina, Bisma mesti tinju marang negara Ngastina. Bisma mesti tilik marang negara Ngastina. Sabab yen to aku bali marang negara Ngastina sarta aku sowan ana ing negara Ngastina kuwi ibarate kaya dene kebu ingkang bali marang kandange Kurupati. Praptaku ana ing negara Ngastina iki sekti niti priksa kelawan kahanan negaraku. Ya kahanan bumi wutah getihku. Nanging bareng pun yang prapto ning kutha Gara Negara Ngastina kagiat sotaning penggaling pun yang nyumurupi akeh ngumbul-umbul sarta gendera ingkang pinajang ana ing kutha Gara. Kancin obile yen to Putu Prabu nedhenganake pasewakan ana ing Negara Ngastina. Mula kadreng rasaning pun yang kepingin muninga apa to sababe dene Putu Prabu nganake pasewakan ingkang beneh kelan adat ingkang wis tumulipun yang munggah ning Datuloyo tanpa cecala marang Putu Prabu Ngastina. Ngger, sepira kluputaning pun yang diagung pangaksama ing mengkono wis cetha apa ta wigatining pun yang dene sowan ning Datuloyo negara Ngastina. Malah samengko kadereng rasaning pun yang daya-daya nyumurupi apa ta wigatine dene Putu Prabu nganakake pasewakan kepareng hamba barana ingkang sejati. Ana rembug apa Kurupati sarta bakang rembug perkara apa yang dikeparangake pun yang nedya nganglungake jonggo nelingake karna nedya mastuti sabda tama nalindra Ngastina Putu Prabu Duryudana ya Putu Prabu Kurupati hanjrah ingkang pasita rem sireng samirana mri om sekar kato renaning driya om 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 kalapatanipun ingkang wayah tadah wadono dene kula boten atur ringa dhateng jengandika Kanjeng Eyang ora popo Putu ora dadi ngopo ing wigati tumuli paringa dawuh iki bakal ngrembug perkara apa mbok menawa ora ketang sithik atur ing pun yang tal kandha mengko bisa dadi cecolok obor penggaling Putu Prabu Ngastina matur sembah sewun nun tanpa pepindhan mugi adatusna ing kawuringan wonten ing madyaning pasewakan menika krana kula ngempalaken sangganing para sepuh namung badhe kula ajab supados ngrembak dhateng sasmita ingkang sampun kula tampi yang sabto hari ingkang kepengker kula nampi sasmitaning jawata bilih dewa badhe matedhaken kanugrahan mapan wonten ing ereng-ereng ing Kutha Runggu wonten ing ereng-ereng ing Gunung Kutha Runggu wontene kanugrahan menika kula wau miturut sasmita ingkang kula tampi inggih menika ing winastan Wahyu Makutha Rama. Anyarengi sasmita ingkang kula tampi kabar sumebar bilih wonten ing erenging Arga Kutha Runggu wonten pandhita Mangasrama anyar katon ingkang namipun Begawan Kesawa Sidi. Yang ngemuti nembe sawetawis Kesawa Sidi menika mapan wonten ing Arga Kutha Runggu.
nanging kathah para kawula, para sentana, para nayaka ing samya kerut larut samya suwita dhateng ngersanipun Sang Kisawa Sidi. Lelampahan iki mekaten menika kula wau andadosaken gugup raosing manah kula kuwatos salebeting manahipun ingkang wayah pun Duryudana. Menawi kawula negari Ngastina sami telas sami sowan wonten ing pertapan Kutha Runggu ateges kula menika satunggiling nalindra ingkang boten gadahi para kawula. Mila wonten yating manah ingkang wayah ing Ngastina pun Duryudana anggen kula nglembahaken para sepuh. Namung badhe kula ajab merembak perkawis kawontenanipun Kisawa Sidi. Menika sayang tos badhe ngancam dhateng kanalindranipun Duryudana. Badhe kula jodhak saking ereking arga Kutha Runggu. Nanging menawi Kisawa Sidi menika badhe antum kanugrahan tumrap negari Ngastina, kula ikhlas, kula lila Kisawa Sidi mapan wonten ing arga Kutha Runggu Kanjeng Hyang Hyang Begawan Bisma ing Ngetal Kondo. Om Mestu Nama Sidam sekarang bawono langgeng Kurupati wonten dawuh. Sepisan kowe tak kandhani ya. Wataking Brahmana kuwi ora nate gawe sengsaraning wong liya. Wataking Brahmana kuwi tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung adoh penggawe citra ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan. Kuwi pambeganing para pendhita. Dadi upamana pendhita ing neneka ning sewijining praja, kuwi ora niat bakal anjungking kawibawaning ratu, nanging malah bakal nentremke marang kawula negara mau. Merga tumraping pinandhita ingkang prapta ning negara ing kinarya mangasrama mesti duwe petungan yen to negara mau kurang ayem, kurang tentrem lan kurang jenjem. Inggih. Mula yen to Putu Prabu ngarani anane Kisawa Sidi ning arga Kutha Runggu mono bakal angancam marang kalaindraning Putu Prabu kuwi luput, kuwi kleru nggih. Wis to. Nadyan pun yang ngetal kondo durung nanti tepung kelawan Kisawa Sidi nanging gandeng aku lan Kisawa Sidi kuwi tunggal podo brahmanane podo-podo penditane ora-orani entuk Kisawa Sidi bakal gawe rengko negara Ngastina ora-orani entuk Kisawa Sidi bakal gawe bencana tumraping negara Ngastina nanging malah bakal nentremke para kawula sak negara Ngastina. Mekaten Kanjeng Hyang. Ya menawi dulu mekaten menawi sampun dados dawuhipun Kanjeng Hyang menika kula badhe anggega sarta kula badhe andhahar pangandhalipun paduka Kanjeng Hyang ing ngangka loro sasmita ingkang mbok tampa mau sayektine kurang komplit. Dheripun kirang komplit kados pundi? Putu Prabu Ngastina pikantuk kanugrahan utawa pikantuk sasmita bakal tumuruning kanugrahan ingkang winastan Makutha Rama. Mongko kowe ora bisa gathuk-gathukake kelawan kanugrahaning dewa. Kowe ora iso gathuk-gathuke marang sasmitaning dewa. Anyarengi kanugrahan utawa sasmitaning dewa ingkang mbok tampa, ing kono ana pendhita ingkang ngaglar, ya kuwi Begawan Kisawa Sidi kang mapan ana ing arga Kutha Runggu. Kula kok malah petunganmu malah marang Kisawa Sidi ingkang bakal ngancam negara Ngastina. Lah apa ora mbok gathukake antaraning Makutha Rama mau kelawan Kisawa Sidi? Mongko kowe tak kandhani sejatine jumenenge Sang Kisawa Sidi ning arga Kutha Runggu mau sayekti mung bakal paring katentreman tumraping negara Ngastina sabab ya Kisawa Sidi kuwi ingkang ngasta kang winastan pepakem Makutha Rama. Pepakem Makutha Rama ya Kanjeng Hyang malah priksa. Aku wis matur to Putu, yen to Kisawa Sidi karo Brisma kuwi nadyan durung tau tepung nanging padha-padha brahmanane. Tur tumrap Putu Prabu Ngastina kelawan Bisma kuwi beda. Yen Putu Prabu Ngastina kuwi nalindra, duwe kewajiban ngasta bawat peperintahan negara Ngastina. Kewajibanmu akeh, kewajibanmu tumpuk matimbun-timbun. Mula ora tau prihatin, ora tau tapa brata, ora tau meleng marang batinmu. Nampa marang sasmitaning dewa nanging yen Bisma kuwi pendak dina nglakoni tapa brata saben dina aku nglakoni prihatin selagine aku mlaku wae tak anggo prihatin mergo jiwaku pendhita. Mula ora aneh yen to sasmita ingkang mbok tampa mau sayektine Bisma wis nyumurupi. Inggih. Lajeng sesambetanipun sasmita menika kaliyan ingkang wayah Duryudana. Wong kang sinasmitan
yen to jagat iki bakal ana kanugrahan tegese wong mau sing dipilih karo sing gawe urip supaya nggayuh sasmita mau utawa wahyu mau. Mekaten, ya. Dadi yen to putu Prabu Ngestina kuwi entuk sasmitaning para dewa, yen to jagat iki bakal ana tumuruning kanugrahan teges putu Prabu Ngestina kuwi ingkang tunuding dening pangwasaning para dewa pinilih dening pangwasaning para Bathara kudu nggayuh wahyu makutarama. Jagat dewa Bathara. Paman, wonten dawuh nggih. Nata namung sepele kawontenanipun Duryudana kedah gayuh wahyu makutarama. Miturut paman Harya Basa jenar kados pundi? Jernyatanipun selaminipun gesang kula dereng nate gayuh kanugrahan. Selainipun gesang kula dereng nate kedunungan kanugrahan. Terus carane wong gayuh wahyu menika kados pundi? Lah menika kula nggih mboten ngertos. Sabab sakjek jumlek kula gesang wonten ing Madyapada menika kula nuwun sewu kula ugi dereng nate kedunungan kanugrahan. Namun nuwun sewu lungguh. Mergi menapa ingkang kula aturaken menika tumrap kula miturut pemanggih kula menika benten kan pemanggihipun Kanjeng Eyang Begawan Bisma inggih Sang Tapa Begawan Dewa Broto. Pawon Haryo gadah pemanggih menapa? Nuwun sewu. Menawi panjenengan menika dipun sasmitani gayuh wahyu menika kula nuwun sewu terus sing digayuh menika menapa? Kula badhe nyuwun mriksa. Sing digayuh paduka anak Prabu menika menapa? Derajat pangkat pusri negem bondo dunya ora kurang. Tiang gesang wonten ing alam padang menika nek wis kagungan derajat pangkat wis duweni bondo dunya. Menika tumrap kula sampun mujudaken wahyu mulya mulyaning wahyu. Inggih. Sinten tiyangipun boten ngertos kan paduka anak Prabu Ngestina, Ratu Sugih Brewu Mblegedhu. Monggo Ngestina menika negari ingkang piyar piyambak wonten ing sak donya menika. Tegesipun tiyang sak jagat menika sampun pirsa bilih paduka menika Nalindra ing Ngestina ingkang sampun hanjayeng bawana. Sak menika kula nyuwun pirsa, lajeng ginanipun menapa panjenengan ketayalan mlebu ngalas nyemplung segara mapan wonten ing lepen mlebu guwa mung butuh golek wahyu. Terus ingkang dipun upadi menapa? Jernyatanipun kamulyaning wong urip ana ing alam donya menika tumrap kula nek derajat pangkat wis kecekel bondo donya wis rinegem menika tumrap kula sampun sah mboten usah ketayalan gayuh kanugrahan. Contonipun kathah Pandhawa menika wong salwangsul pikantuk wahyu uripe ya ora kaya Kurawa. Mulya Kurawa mbangane Pandhawa menika ateges sampun dipun sebataken nek wahyu menika janjanipun mboten gadahi daya menapa-menapa. Ingkang pitados inggih monggo sing ora percaya tumrap kula ya ora apa-apa. Kose sengkuni kula wonten dawuh penemban. Kok kowe duwe penemu kaya mengkono mau coba aku tak takon. Yen pancen wahyu kuwi ora ana pigunane tumraping wong urip ana ing alam padang coba jlentrehno. Saktenane wahyu kuwi apa? Wahyu menika kanugrahan. Kanugrahan kuwi apa coba aku tak takon. Kanugrahan menika wahyu. Wahyu kuwi apa? Wahyu menika kanugrahan. Kula nuwun sewu. Kula sampun matur tumrapipun ingkang pitados inggih monggo, tumrapipun ingkang boten pitados inggih kedah dipun paringi kalodhangan. Lah, saiki aku tak takon karo kowe. Kowe percaya ora karo wahyu? Menawi kula mboten, sebab tumrap kula wahyu menika ya kamulyan, wahyu menika ya urip sing seneng, wahyu menika kedudungan derajat pangkat. Nggo ngapa golek wahyu kena kekuataning batin? Batin kok dinehi kekuatan? Batin menika sampun kiyat piyambak-piyambak wiwit lahir plethek saking guwa garbaning Kanjeng Ibu, menika tiyang gesang wonten ing alam padang menika sampun dipun paringi kekiyatanipun batin piyambak-piyambak. Ngene ya Suman, kowe tak kandhani supaya aja nganti kleru dalanmu, nggonmu njlentrehake babakan kanugrahan sing jeneng kekuatan batin mau sayekti dinggo nyurung marang kuncaraning asma Putu Prabu Ngestina. Yen to Putu Prabu Ngestina kuwi kedurungan derajat pangkat, kedurungan bondo donya ingkang akeh, nanging yen to ora nate kedurungan wahyu tegese uripe kurang katrima. Lha nuwun sewu, sing arane uripe ora katrima menika sami-sami titah nek cara kula ora percaya. Sing ngarani uripe orang ngetrima menika luwun sewu nek ming padha-padha menungsa wae kula mestani menika namung kakean gunem tanpa guna. Wong ketrima uripe kuwi yen to kedunungan wahyu, sabab kowe tak kandhani ngene supaya kowe ngerti ya sengkuni. Inggih.
wahyu kuwi wigati tumraping wong urip. Sebab wahyu kuwi kanugraning dewa ingkang diparingake marang titahe, yen titah mau wis bisa nglakoni kewajibaning urip kanthi tuntas. Tegese ngene, rungokno kupingmu. Inggih. Upama Duryudana kuwi dadi ratu sing becik, dadi ratu sing apik, tumuli iso mangreh para kawula. Negarane tentrem, negarane ayem. Banjur pinaringan kanugrahan kuwi tegese Duryudana le dadi ratu kuwi entuk kanugraning saka sing gawe urip. Yen aku dadi pendhita sing apik, dadi pendhita sing becik, tumuli aku entuk kanugrahan kuwi tegese kuwi kanugraning sing gawe jagat marang kabrahmananku. Lah nek upama kowe dadi patih sing apik, dadi patih sing becik, isa nata parang para kawula wekasan Gusti priksa yen to kan kewajibane kang mbok sangkul mau pranyata mbok lakoni kanthi apik lan kanthi becik tumuli pinaringan kanugrahan dening panguwasaning Gusti. Kuwi sinebut kanugrahan. Wondene kanugrahan mau apa to sababe kok ana jenenge? Mergo kanugrahan mau tumrap sing gawe jagat mujudake suwijining bebungah. Ngene sengguni. Upama kanugrahan mau winastan kanugrahan wahyu kanalindran. Tegese yen to Duryudana kuwi ngrasuk wahyu ratu, tedhak turune sesuk bakal dadi ratu. Nganti tekan turune Duryudana sesuk mesti bakal dadi ratu kabeh. Yen entuk wahyu ning kabrahmanan, tegese turune wong mau bakal dadi brahmana. Yen to entuk wahyu ning patih, tegese turune wong mau bakal dadi patih. Saiki Makutha Rama. Kowe ngerti ora tegese Makutha Rama? Nggih. Kakang Durna. Nah. Sampeyan mriksa Makutha Rama menika menapa? Jejer kula menika sami kalian Begawan Bisma. Begawan Bisma pendhita kula ya pendhita. Mila kula ya sejatine wis entuk sasmita babagan wahyu Makutha Rama ingkang mapan wonten ing Arga Kutha Runggu. Nah, sampeyan mang jlentreke. Kula ndak dipepet rembug kalau Kanjeng Yang Bisma sampeyan mang jlentreke wahyu Makutha Rama menika menapa? Makutha menika agemanipun piantun kakung utawi agemanipun Nalindra. Nggih. Rama menika bapak. Dados Makutha Rama menika wahyu ingkang wujudipun blangkon. Utawi pecis. Kowe iki takon kok takon pendhita bodho lho. Makutha Rama kok rumangsane wujude blangkon iki nggo abrak apa? Lho, sanes penemban dudu Durna. Malah kula nyuwun pirsa. Makutha Rama menika menapa? Lah, nek pancen durung ngerti tak jarwani. Makutha kuwi pancen agemaning ratu Rama. Kuwi asmaning Sang Marteng jagat ya kuwi Prabu Rama Wijaya. Kurupati pepakem Makutha Rama kuwi mujudake pepakem, pepakeming Prabu Rama Wijaya ing nalika semana bisa ngratoni Triloka, tegese telung jagat diratoni dening Prabu Rama Wijaya. Pepakem Makutha Rama kuwi nalika Sang Prabu Rama Wijaya jlentrehake ngelmune Makutha Rama marang adine ya kuwi Raden Barata duk nalika didhek paringi dawuh supaya nyuli dadi ratu ning Ayodya. Mula sapa kang wong dadi Nalindra, sapa sing dadi satriya, sapa sing dadi pangembating praja, sapa ingkang dadi pengareping para kawula yen tanggane mranata kabeh nggunakake pepakem Makutha Rama sayekti bakal lulus raharja nir ing sambikala. Kuwi pepakem sing wigati lho Duryudana. Aja mung sak kepenakmu dhewe. Yen pancen putu Prabu ora kersa ngupaya ya monggo aku mung tutur-tutur supaya sira putu Prabu kuwi antuka dalan sing becik. Nanging wadene putu Prabu ora kersa ngupaya menyang didunung ing Makutha Rama, dah aku ya ora arep meksa supaya putu Prabu ngupaya Makutha Rama. Sabab kabeh mau gumantung ana nglambe atining putu Prabu Ngastina. Perkara nggone duwe krentek gayuh lan ora gumantung marang putu Prabu Ngastina. Paman wonten dawuh. Miturut Paman Harya basa jenar kados pundi? Menawi cara kula nggih, tinimbang paduka menika mapan wonten ing wana, mapan wonten ing saklebeting lepen ingkang ageng lakoni tapa brata namung badhe gayuh wahyu Makutha Rama. Langkung prayogi lenggah wonten negari mranata para kawula. Menawi ngantos negari Ngastina menika dipun tilar dening paduka anak Prabu, ngibaratipun para kawula menika kados dene sapu ingkang langsuhipun pating selebar mboten kanten-kantenan. Menapa paduka badhe mentala nyumurupi mobah musiking kawula
ingkang boten tinata krana tinilar nalindranipun ngupaya wujuding kanugrahan. Nuwun sewu. Panjenengan kedah saged damel pemareming para kawula mboten kok nggayuh dhateng pemareming pribadi menika tumrap kula mboten prayogi. Mila menawi saking pamrayoginipun ingkang bapa ing kepatihan sampun ngantos paduka menika lengser saking dampar. Sak mangke monggo dipun lenggah ingkang kanthi sekeca babakan Makutara menika sampun ngantos dipun penggali. Mboten no. Wonten dawuh, Ger. Kados pundi wae perban. Kula namung kantun nderek mangkipun para sepuh. Menawi kula kedah bidal, kula badhe bidal. Nanging menawi kula mboten bidal, kula nggih mboten badhe jengkar saking negari Ngastina. Oh, lole. Kentos walu gembol manyar-manyar duk ning Dungkul Wanadati alas alas dadi wana. Nuwun sewu, Ger. Sejatosipun menawi mutus ing Bapa ing Sukalima dipun penggalih wigatos menika ugi wigatos nanging menawi dipun penggalih mboten wigatos menika gumantung dhateng panah Prabu Ngastina. Leres ngendianipun Adipati Harya Sengkuni menika gumantung dhateng pangwaos paduka menawi paduka badhe tedhak ngupaya kanugrahan monggo kula dherekaken nanging menawi paduka kepareng lenggah wonten negari Ngastina menika ugi langkung prayogi. Boten no. Wonten dawuh. Napa kula kedah nglampahi tapa brata? Kedah lampahi prihatos lajeng pinten dinten anggen kula nglampahi prihatos. Oh, nuwun mangapunten, Ger. Panci menika syaratipun tiyang gayuh kanugrahan. Mergi kanugrahan menika saged manjing angganipun titah. Momong dateng titah menika kala wau, sarana nindhiki dateng gesangipun titah ing badhe kapanjingan kanugrahan. Suci lahir batosipun menapa mboten? Tumuntun rai paduka rembak babakan prihatos. Tapa brata menika jatosipun mboten kok nyenyuwun dhateng panguwasaning dat supados pikantuk kanugrahan. Nanging menawi hitunganipun Bapa ing Sukalima, tiyang lampahi tapa brata menika sejatosipun sesuci diri. Sesuci diri ngicalaken dedosan ingkang sampun dinampahan duk nalika gesang ingkang sampun kepengker. Supados sak mangke penggalih paduka wangsul kados dene bayi ingkang lahir saking guwa garbaning ibu saged suci lahir batosipun. Mergi manah ingkang suci menika saged kapanjengan kanugrahan. Tur wayu menika badhe lebda utawi badhe betah mapan wonten anggenipun titah ingkang suci lahir batosipun. Nggih. Pinten-pinten kula kudu nglakahi lakoni tapa? Sekedhikipun tiyang nglampahi tapa menika kapan dosa dalu kapan dosa dinten, Ger? 40 dina 40 bengi. Nen. Rencange. Lho, mboten nenten. Kedah mboten wonten rencangipun jer menika panjenengan kedah nyaketaken dhateng panguwasaning dat kamurweng dat ngagengaken asmanipun Gusti Yang Karya Jagat kanthi nyebat asmanipun wangsal wangsul menika dados sarana anggen paduka badhe pinilih dening panguwasaning dat kamurweng dat. Mapanipun wonten pundi? Gumantung dhateng lenging cipta panjenengan. Menawi panjenengan kersa wonten ing wana inggih wonten madyaning wana menika. Menawi kersa wonten salebeting lepen inggih mapan wonten telenging lepen menika kala wau. Namung ingkang wigatos sampun caket kalian keramaian. Kedah sepo, sepi, sepen mergo kedah ning penggalih paduka anak Prabu Ngastina. Inggih. Nggih. Matur sembah nuwun. Inggih, sami-sami, sami-sami. Anu. Pamadaryo, wonten dawuh. Ngantos bingung wangen kula badhe netepaken. Monggo nggih, sampun ngantos bingung panjenengan menika nalindra nggadahi pangaos wetah tumraping negari Ngastina. Saged ngendikaken iya menapa ora? Nek iya ya iya, nek ora ya ora. Menika tumrap kula langkung prayogi anggen paduka badhe nemtokaken tindak paduka salajengipun. Nggih, matur sembah nuwun. Nah, itu tulung mekaten, Hyang. Putu Prabu ana dawuh apa? Dinten samangke kula nyuwun pamunten. Mboten ateges kula menika badhe nyelaki pangandika paduka Kanjeng Hyang. Lan kula mboten kepingin samangke paduka Kanjeng Hyang getun keduwung. Nyuwun pamunten sewu-sewu kalepatan diagung pangaksami. Kula mboten badhe gagas perkara Wahyu Makutarama. Wahyu badhe dawah wonten ing jagat inggih sumangga. Badhe dipun tampi dening sinten kemawon inggih sumangga. Tumrap kula kula ngleresaken badharipun Paman Harya Sengkuni. Kamulyan derajat pangkat sampun kula regem. Kula butuh menapa malih urip kula wis kepenak, urip kula wis robyan-robyan, mubra-mubru kekeceh brana picis. Kula wis ora kekurangan, gunane apa kula kudu gayuh Wahyu? Kula tetep ajeng lenggah teng negara Ngastina. Wahyu tiba ning jagat ya sak karmu. Ora kula ya ora bakal ngerteni bab wahyu menika kula wau. Kagat risang kapirangu prinangkul kinempit kembet.
sang retnaning bawono ya si tukang walang ati ya si tukang kutu kering ya si tukang ana sing tias ing dadi putu Prabu ora budal marang Kutha Runggu. Kula sampun matur. Kula mboten badhe bidal wonten ing arga Kutha Runggu. Yen ngono sira ora melu-melu marang sasmitaning Jawata ing wis mbok tampa. Perkawis sasmita menika kula anggep menika wonten inggih prayogi. Upami kula anggep mboten wonten menika sah-sah kemawon. Kula nyuwun pamunten kula mboten badhe ngrekasake awak kula dhewe. Kula wis kepenak urip wonten negara Ngastina, gunane apa kula donga rekoso mapan wonten telenging alas, manjing telenging guwa mung bakal tapa brata. Mongko durung karuan sing digayu, wahyu menika makna menapa mboten menika tumrap kula. Mboten wonten kegiatanipun. Ya wis, yen peran pancen kaya mengkono aku ya wis ora arep tutur-tutur sing akeh-akeh. Tur dasare akeh-akeh tembunge Bisma ngibarate sak kranjang koplak. Metu talinganmu kiwa, mlebu talinganmu kiwa, metu talinganmu tengen. Sithik wae ora mbok agem. Yen ngono pancen sira Putu Prabu kuwi suwijining nalindhing wegah nampa warah nampik pitutur becik. Yen pancen Putu Prabu wis nampa sasmitaning dewa wujuding wayu Makutha Rama. Wae ora gelem mbudidaya ngupaya tumuruning kanugrahan. Yen to pancen kaya mengkono Putu, gandeng rembuku ana ing kene wis ora dianggep. Rembuke Bisma ning negara Ngastina kene ngibarati kaya wong ngecomang gleming andar-andar ngendukur sithik wae ora ana ing diagem dening Putu Prabu Ngastina. Terus gunane apa aku mapan suwe-suwe ning kene? Aku nyuwun pamit ya Putu. Kanjeng Hyang Prabu mboten langkung mrayogi lenggah sawetawis wonten negari Ngastina. Wis cukup, cukup. Wong tuwa kuwi momong ati. Wong tua kaya aku ki momong ati. Nek aku mapan ana ing semeneng papan, mongko atiku seneng, aku bakal betah ning kono. Nah yen to aku mapan ana ing negaraku dhewe, aku mapan ana ing bumi wutahku dhewe. Nanging jebul rasaku wis ora kepenak, atiku wis ora jenak, pikirku wis ora tentrem, uripku wis ora ayem ana ing kene. Nek tak dawa-dawa nggonku mapan ana negara Ngastina, mesti bakal nyupetake umure Begawan Bisma. Aku nyuwun pamit. Yen sira ora kepengin gayuh kanugrahan monggo ora apa-apa ning yen ana apa-apa tumraping negara Ngastina kaya aja sambat karo wong tuwa kowe dhewe. Thank you.
wonten dawuh nggih. Sajaipun Kanjeng Eyang mesgul penggalihipun kagul kogelan kundur tanpa tali wolu wonten ing pertapan Ngetal Kondo. Inggih, kula niku ya gumun. Wong ora entuk undangan kok teka menika. Inggih. Monggo Sang Begawan Bisma menika mboten pikantuk timbalan paduka anak Prabu. Kok ya rawuh wonten ing Datuloyo. Kula menika menawi wonten Sang Mahaprasi Wara Bisma menika anggenipun rembagan menika mboten los. Utawi mboten sekeca, mergi kudu nganggo nuwun sewu dipun tata rembagipun mangke ndak nyinggol penggalipun Sang Begawan Bisma. Oh, menapa malih kula? Kula menika sami-sami pendhita, kula menika sami-sami brahmana. Nek nganti cengkah rembug karo Sang Mahaprasi Wara Bisma, kula menika Blaka Suta Dipati, kula ajrih, kula wedi. Inggih, Kakang Dura. Mula kula kudu ngati-ati. Inggih. Lah sampeyan wae ya iso njlentrehke bab wong tapa kanthi bener lan apik. Ya mung ngarang mawon. Oh, ngoten nggih. Mboten kok saestu saking ngelmunipun Begawan Durna menika babar pisan mboten. Lajeng miturut petanganipun Kakang Durna, kula nuwun sewu. Anak Prabu Ngastina menika menapa sae gayuh kanugrahan menapa mboten utawi lenggah mawon wonten negari Ngastina. Sampun nggih, lenggah mawon wonten negari Ngastina. Mergi tumrap kula estunipun menawi paduka dangu kaliyan kula, kula menika nadyan pendhita kula menika ora percaya karo wujuding wahyu. Boten boten pitados. Boten, boten. Wit biyen tekan saiki kula menika boten percaya karo wahyu. Merga wahyu menika tumrap kula namung pengaran-aran. Pengaran-aran tegese sing percaya ya iso ngarani, ning sing ora percaya ya entuk-entuk mawon. Boten wonten hukumipun. Wong ora percaya karo wahyu menika boten entuk boten wonten hukumipun. Ning nuwun sewu Kakang. Sing jeneng pendhita nika kabeh percaya karo wahyu. Ya ben, ning kula ora percaya. Dasar sampeyan kok ora percaya sebabe napa kula tak takon. Sani kula tak takon karo sampeyan, wahyu niku rupane napa? Kula tak takon karo sampeyan, wahyu menika bentuke kaya ngapa, wernane apa? Apa ijo, apa kuning, apa abang? Sepriki niku dereng wonten sing ngertos, wahyu menika rupane apa? Apa lanang, apa wedok, apa ijo, apa abang, apa kuning? Tegesipun wahyu menika namung pengaran-aran. Wahyu menika namung disebut sagedipun sebat ning ora iso diduduhke wujude kaya ngapa. Mula percaya ya apik, ora ya ora apa-apa. Oh, ngoten nggih. Ning nuwun sewu, ana pirangane piyayi saka Karang Pradesan sing tau tate weruh wahyu. Dek kapan? Nuwun sewu, nek ana wong milih minangka dadi kami itu aning desa utawa lurah mesti do tugur lek-lekan teng pinggir pinggir sawah. Dong goleki cloroting wahyu mengke tiba teng pundi. Nek tiba teng omahe calon lurah niku, nggih niku sing dadi lurah tegesipun wahyu menika iso ditonton. Lah niku wong kurang gawean. Niku dudu wahyu niku lintang alian. Oh. Clorat-clorot. Clorat-clorot ya wong golek kodhok. Oh. Mboten ajeng niku clorat-clorot kok wujude wahyu. Ning nyatane wonten sing ngerti. Kabeh iso ngerti, Dik Mate. Nek pas musim nggih apa? Pendhita kok anu nek pas wanci ketiga nggih. Niku sampean ora usah dadak ngenteni pilihan lurah, manglekar teng lapangan. Mengke jam siji bengi niku clorat-clorot teng dhuwur niku akeh banget. Niku jenenge lintang alian. Dadi ora usah percaya karo wujuding kanugrahan. Tumrap kula ora bakal percaya. Leres sampean, kanugrahan menika ya kamukten, sugih, duwe derajat pangkat. Lho, menika sak mujudaken satu giling wahyu. Wahyu ingkang winastan wahyu kamulyan, kamulyane ngurip. Ngedep dhuwit akeh. Derajat pangkat sumanding. Loh, jejer bojo ayu. Wah, ora bakal kekurangan. Anak-anak do apa-apa keturutan. Loh, lho niku wahyu, wahyu ning kamulyan ora usah dadak makutha rama apa. Ya nek ukurane pas. Makutha rama nek ukurane ora pas, sirahe ukuran 58 kok makutha rama ukuran 57 niku ya ora iso mlebu. Nggih, nggih. Ngoten Kakang Duna. Terus-terus nggih. Nggih, nah ngaten panjenengan cocok kali kula. Cocok, cocok. Mboten sah tindak teng pundi-pundi. Lenggah teng negara Ngastina perkara Makutara ora usah digayuh. Sing baku wong niku suka-suka parisuka Andrawina rupian-rupian dahareca nyanding garwa terus nyetel tip ngrungokke uyam-uyam. Apa? Uyam-uyam. Uyan-uyan kok uyam. Uyan-uyan. Lho napa mboten gleleng? Wis, karo ngitung dhuwit. Sapa sing liwat duncali. Klitik. Dikenekke sirahe. Mengke rak nesu. Nggih, nggih Kakang Duna, nggih jenenge cara kula sampun ngantos panjenengan ketayalan gayuh kanugrahan. Kula nuwun sewu.
cekap lenggah kemawon langkung prayogi tumrap kula menika sampun mujudaken satunggiling perkawis ingkang sak mangke sampun paripurna rimbak pun tering madaning datlo ya menika nggih anak Prabu Ngastina. Capengkarna mawi nges-winges katon lir landheping trisula muka margata lir kabaran nang Kakang Prabu Karno kalau nongon ngestakan dawuh wonten menapa dene paduka majengaken paduka ngabian loro yayi estunipun wonten ing salebeting datul yang menika kala wau kula angen nem-nem dhateng manahipun ing Ngoroko piyambak ingkang Eyang Madmorsi Warabisma sampun ketayalan rawuh wonten negari Ngastina kuwi gatosipun namung badhe ngemutaken paduka Yayi Prabu supados anggayo tumurun Wahyu Makutha Rama ing mapan wonten ing Arga Kutha Runggu ewa dene paduka Yayi Prabu puguh wonten kepareng tedhak wonten ing Arga Kutha Runggu sak mangke ngaten kemawon supados damel lega penggalipun Kanjeng Eyang Madmorsi Warabisma tuwin menawi kasembadan saged pinardawa kamulyanipun Yayi Prabu Ngastina ngemuti bilih kula menika senopati bilih kula menika nayaka negari Ngastina mila menawi Nalendra menika gadahi panjangka sak saged-saged kula saged ngaturaken menapa ing dipun jangka dening Nalendra menika kala wau tegesipun kados pundi Yayi Lenggah Prayogi kula ing ngembidal wonten ing Arga Kutha Runggu menawi leres ngendikanipun Samat mesti ora wara bisma bilih Kesawa Sidi menika ing badhe dados lantaran tumedhak ing pepakem Makutha Rama kula ing badhe ngadhep kalawan Kesawa Sidi badhe kula tembung kanthi aris Makutha Rama menika mangke badhe kula boyong kula aturaken dhateng paduka Yayi Prabu Ngastina Gaga Prabu Karna ing awangga Dewa Bathol Kula Rabu sampun marambah makaping-kaping anggen paduka sampun saged damel obor manahipun ingkang Rayi Ngastina kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhah menapa ing sampun paduka ngendikaken menika menapa kandhas dumugi ing batos menawi ngantos elak manah kula sampun ngantos kula sak mangke pinardha anggenipun suwita ngersa paduka Yayi Prabu Ngastina bareng paduka sak mangke kula nyuwun pamit menapa mboten langkung mrayogi Kembulandra Wina wonten negari Ngastina langkung rumiyin bab Kembulandra Wina pinanggih wingking ing langkung mrayogi kula namung badhe kepengin enggal pinanggih kalampun Kesawa Sidi saha gumana musik wonten ing angen-angen kula kula ngaturaken Makutha Rama dhateng paduka Yayi Prabu Ngastina matur sembah sewunun tanpa pepindhan kasekecakna ingkang mrayogi lenggah madaning dampar kula nyuwun pamit Yayi sembah kula ingkang dherekaken jengkar paduka Kakang Prabu Karna ing awangga mugi-mugi lepta ing karya Yayi kula nyuwun pamit inggih Kakang Prabu Karna ing awangga Wonten dawuh tapne para wadya bala
Kulawa supaya ngodol tindaing Kakang Prabu Karna ing Awangga Prapting ereng-ereng ing Arga Kutha Runggu. Nok nun ngestaken dawuh. Nyun pamit madhal wasilan. Bodhuna. Wonten dawuh, Ger. Sampun ngantos nigaken dhateng pun kadang-kadang kula Kulawa. Menawi wonten akalipun nggih sawu sidhi kula sumanggahaken. Nah yen ana kale Kesawa Sidi mangke kajengipun rampungi dening para Sata Kurawa. Oh nggih, inggih ngestaken dawuh. Nyun pamit madhal pasilan. Ngatos-atos sampun kadhar ari-alit. Karta marmo wonten timbalan ing ngadhawuh. Budhalana kang padha sebo jenenge ingsun kundur kedhatun. Kawula nun para madhal pasilan nyun tampahi pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Karta Marmo. Kawula nun ngestaken dawuh. Kok ora bu semban kula. Oh, tuh. Wis paripurna sabdaning sangata. Sigra kundur ngedhaton nalika semanten katinon saking mandra kaya gumebyar busananing Sri Narayana wau. Kok malah aneh temen. Ing atas aku munggah ana ing Gunung Kutha Runggu. Lagi tekan ereng-ereng ing gunung durung nyaketi pertapan
Kutha Runggu lah kok iki ora pangling lho. Iki Kakang Anoman lho. Nggih. Kula sinuwun. Ing abdipun Anoman, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Tak tampa, pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paribih dayaning ing kasantosan. Wonten menapa dene paduka kepareng tedhak wonten ing arga Kutha Runggu. Ketingal nyaketi pertapan Kutha Runggu mbeta sanggane para kusata kula warantak arantak lampahipun. Senggono wonten timbalan. Ngerti yo? Yen menata ing awangga iki menika dadi dutaning Yai Prabu Duryudana. Pengawak Ratu Ngastina. Lho iki. Ing wigati bakal ketemu karo Begawan Kesawa Sidi. Kuwi katosipun menapa dene paduka kemareng pinanggih kan sang Begawan Kesawa Sidi. Mong bakal nanjake kelawan Wawarta ingkang sampun wis kondang ning jagat yen to Begawan Kesawa Sidi kuwi dadi lantaran tumedhak ing pepakem Makutha Rama. Mula kersaning Yai Prabu Duryudana bakal nggayuh pepakem Makutha Rama sarana nata ing awangga. Anoman, wene ana dalan, aku tak ketemu karo Kesawa Sidi. Nyuwun pamunten. Wanter dawuhipun Sang Pinandita Begawan Kesawa Sidi bilih sinten kemawon dinten sakmangke mboten kenging caket kan lenggahipun Sang Kesawa Sidi. Krono sang wiku dibiyana deng lampah manembah dhateng panguwasaning Dat Kang Murwengdat. Anoman ingkang pinasaran supados mangsul aku utawi ngunduraken para tamu-tamu ingkang badhe pinanggih kalian sang wiku dibya. Kosek to. Kowe kuwi apaning Kesawa Sidi? Kula menika cantrikipun Kesawa Sidi. Lho ladalah Anoman, Anoman. Kakang Senggono. Gajeke Kakang Anoman kuwi ora wis dadi pendhita ning Kendhali Sada to. Wis dadi pendhita ning Kundalini. Lah kok dadi kowe ceciklo ning ngersaning Begawan Kesawa Sidi apa isih kurang ilmune Anoman? Apa isih kurang? Ya kuwi guna kasantikan. Guna kasantikan ing Kakang Mayangkara lah kok dadi malah suwita marang pendhita. Mongko durung genah. Ngelmune durung dadah, durung pernah. Nyuwun pamunten. Sampun dados anteping tekatipun Anoman. Kula mudi ngelmu menika mboten dipun ukur lan kathahipun yuswa. Matur tasih saged kumrembyah asta astanipun ing ngadi saged jangkahaken suku. Saged tumangkar pikir kula, kula badhe tetep gayuh kanugrahan, tuwin gayuh ngelmu. Nadyan wonten brahmana ing mapan wonten ing Parden paribasanipun. Tartemtu mboten kitang sekedhik gadahi ngelmu ingkang migunani tumraping Anoman. Mila kula tumuli suwita dhateng pandhita menika. Mila menawi Kanjeng Sinuwun ing awangga bareng pinanggih kaliyan Sang Kesawa Sidi, nyuwun pangapunten sanes dinten kemawon. Kepiye? Sanes dinten kemawon. Lho kok sik to? Kowe nyawang aku katon apa? Panjenengan Gusti kula ing awangga. Lah, mesine kowe ngabekti karo nalindra ing awangga. Mesinipun mekaten jur kula abdi panjenengan. Kowe semingkir. Nun, kowe semingkir. Mboten saged sinuwun. Lho. Kowe dadi pepalang ing Narpati ing awangga. Nyuwun pangapunten, mboten dadi sepalang namung kula dados utusanipun Begawan Kesawa Sidi. Ora sakakan gunem tanpa guna semingkir. Ayo semingkir. Yen ora gelem semingkir padha karo kowe wani karo Narpati Basukarna. Yen wani aja ndodok ngadeg jejeg padha karo aku Senggono. Anoman Pratanda Seta. Jejak rawon kapimendo. Walah dalah nggugu karepe dhewe. Manus maning jajaran. Lah kok dadi wani ngadeg bener karo Narpati ngawangga. Nyuwun pamunten kula dipun dawuhi. Menawi mboten dipun dawuhi kula mboten badhe wantun kados mekaten. Yen ngono cetha kowe wani karo Narpati ngawangga. Sing tak wedeni apamu Ratu ngawangga. Kartamarwa wonten timbalan. Rangketen Senggono. Lho, Ratu Seminggah Koko Prabu. Oh,
Sembono. Thank you.
Anoman gilelek ngelemuk bajulit Kurawa pilak-pilak. Rasaku kan bebangal. Kurawa ora gelem bali saka Kutha Runggu. Babati gamanmu. Piye? Babati gamanmu. Apa jilabletu jebletu. Imbak yen bojo-bojo. Nek liyane to cepeleke lha apa-apa. Iki lah dedul Mogati. Dedekote pola Kurawa. Ayo Durma Mogati arep ngopo? Jebul jajamu di mana? Hot. Pelok. Edan. Ejan munyuk cek apa iki? Ya cek gak apa-apa babamu kedepe ora pecah. Yo nggo gaman. Enteni kene. Bejo sirahmu dibano. Mancat wis sebelah sirah. Wah. Ejan. Ayo golek sing landhep. Oke. Glaji sirahmu dibano. Oh, mas gue, ojel. Edan gak tedas. Cucuk cecok. Ayo tiba no. Usok kok aneh-aneh. Ya besak kecekele, gile-gile. Bangunan deh. Jel deh. Sebelah gue. Edan. Ayo. Sentai. Golek liane. Tapuk sandal deh. Tiba no. Sandane. Ora apa-apa. Ado ban? Ono ban. Aku balesen. Aku iki bilang gue balang nek jauh kalah karo kowe. Aku pekelan pati. Pekelan pati Dulma Gati. Nek kali kalah karo kowe aku ilang bebarang tenan ban yo. Kowe apa aku sing bakan? Mati. Uruh. Kartomarmo inggih, Mas. Piye mungsu Hanoman? Mboten biyen, mboten saiki kok. Kulo niku ora iso menang mungsu Anoman. Arep Anoman niku saya tuwit. Saya suwe kok saya tuwe. Saya suwe umure saya tambah. Ning nyatane saya digdaya. Ah iya. Wah. Ora ngomongake jaman nom biyen. Dadi gembong mangliawan. Saniki tuwa ya ora sudo kekuatane. Kulo nyembangaken, Man. Tangane atose ora jamak-jamak. Ketek kok ora sudo-sudo kekuatane. Kurawa niku nom-nom anggere muni sore randi kekuatan. Ha wis dientek-entekke esuk kok. Mula sore ya randi kekuatan. Surtayu inggih, Man. Kalah kawon, Man. Wah, ngamuk munyuke mere-mere. Kuwi dibanting iwo, banting nengen. Wah, kula semanggaken, Man. Ket biyen Kurawa niku mboten ajeng menang kali. Anoman. Mang Cobi dhewe mboten dados. Kartadenda. Iya, Man. Arang-arang metu kok metu. Metu pisan sing mbayari larang. Lho semanggaen. Mungsomu sapa Anoman sami mawon mungsuhe siji Anoman kok. Dadak werna-werna ora. Cilaka, cilaka. Durma Gati nggih, Man. Mungsu Anoman, mungsu Anoman. Ampuh, Man. Lah ya wis kene mbiyen. Anoman ki tau tate kondang ngobong negara Ngalengka mateni buta pirang-pirang mongko ra ndi kanca ming ijin. Elok nggih, elok. Kowe karo bojomu iki gilane kepati-pati. Kanggere arep lunga digetake terus mengkeret ning kamar. Nggih, Man. Dina kok perang pun lho kula nggawa bendu bareng Man. Nggawa bendu. Bendu lho tutuke blus blus blus. Anoman iku kedepe ola. Bendu iki kaya ola landhepnya lho. Heeh. Sing kedua nggawa glaji.
Pusaka kok geraji Kiai Senso. Ayo. Kula glajake silai mung mboten napa-napa. Edan. Nilih tukang bangunan cetok lagi nggo ngelabul kula saut. Kula tutukke Anoman ya gak apa-apa. Terus sing telakil kula kentekan akal. Nggawa apa? Sandal. Sandal kula tapukke Anoman melingis wae ora. Dheweke nesu ngantem cangkem kula sakaya-kayange bles. Kula nganti bengok slobat. Wah. Le meneng jejeli sikil cangkem kula. Mak slep ngonten wuduh. Wah, mongko sikil kethek tengike lah jamak-jamak. Lah iya, nganti wah toban man. Terus ban niku lho dicandak banteng teng anu napa? Wantem rai kula banter-banter. Duwe nganti kontal tekan nggon kendang jaipong. Kalah. Pengedune kawon man. Kula cuma enggak akan pun monggo dilahapi. Lho lah menang nek kali Anoman. Sapa iki sing arep mungsuh Anoman? Sapa Kurawa? Mbok wis rasah cit. Wah, mboten. Fanmu ora mangkat. Mboten dados apa, Man? Mboten dados sajab. Sajab. Mungsuhe. Mungsuhe Anoman. Susu-susu merata, jaya merata. Imbang padha-padha. Nek omong ora nang jeron kotak kene mletu kene. Siap. Anoman. Munyo. Heeh. Edian. Sesesen pun maju sinten mawon? Kartomarmo kalah. Surtayu kalah. Karto Dendel kalah. Durmagati saiki mlebu UGD. Durmagati. Heeh. Cici. Citraksi. Tutu. Cici. Cilok. Tutu. Cici. Cinta. Tutu. Kata tatu niku lho, cidera. Cidera kan? Heeh. Si tutur mau ganti cidera. Papa. Panu tuh. Papa. Pasok. Wes. Papa. Pacar. Tuh. Apa sing nganti rendah tak minta pertolongan. Parah. Mlebu gede kok. Mungsuh Anoman, monggo Anoman ki gembong mangliawan. Tau tate. Dadi senopati ning Prabu Rama Wijaya. Ayo, maju ora? Nenek nganti Citraksi ora maju niku wi. Wiron. Dudu. Wi. Wiyarti. Dudu. Omahe ana. Wi. Seseng isen niku lho, Wirang. Wirang bebarang. Anoman. Kok aja girang-girang gemuyu. Wis iso ngundurke Kartomarmo Susurtayu karo Karto Dendo. Iki ki Raden Haryo Citraksi. Iya Raden Haryo Cici. Citraksi. Tutu. Sopo? Cidera. Lho. Citraksi. Cici. Kok kelakon mama. Mateng. Mati. Mati draku kuncuk cecangking. Tata cangking. Sirahmu legane ati kok. Citraksi. Dasar keporone apa? Asu anu Anoman. Anoman. Kowe. Iya, dasar para nyata. Kowe iki aja ngel leleng. Aja ngembembelo sisirammu. Iso ngalahke Kartomarmo Surtayu karo Karto Dendol totok amuk kabeh do masuk rumah sakit.
Neng iki Senopati Ngestina Raden Arya Cidra. Citrasi. Ora nglakon mama mati dening aku derajat apa kowe? Omongan marai loro napas. Sampluk pisan jengkelang Wanda. Ora sembuh to alone omong. Ayo tak yo. Ladin ana Anoman. Piye? Cicit. Kok ming sedelo. Ora kaya lek musum-sum sumbar. Didiantem pisan kok ngling-ngling-ngling. Ngletak cit. Cece cerewet. La kono memen karya omong. Kene iki sing tumandang ngrek-ngrek-ngrek. Ngrekoso wadah. Nggih, nggawa tumbak. Nggih. Nggawa tumbak. Oke. Kuku kula tak jupuk panah. Iya. Panah. Iya. Nah, ngono kuwi. Cit anu-anoman ditegeli. Oke, Man. Sing katon keketiban papapainah panah. Oh iya nih keketiban papapa panahku orang jeng jengket tutuh. tutuh jengket lah apa jengketan ini loan jengkelang jengkelang ku adamu titit tinju ditinjau ngakirat nyawamu gue sudah diculke nan diculke engkau yang mabur wah tak totok malah mutar mama mati dereng aku weh. Kok ora nantang panah-panahan ora ku apa piye? So sori Wan lak. Sesuk sampean nang kono dadi kena. Ana wong tuwa kok dimbat ngele ora. Sak penake dhewe mundur. Ora sida mana? Ora sah. Marugi ni. Wis kebacut tak tokke. Wis ora sah. Ditokke ya sing ngopo-ngopo kana. Kula niku nek ngetokke kudu entuk mangsa. Iya sesuk tak goleki. Aja kuwatir. Dul. Nun. Maju ora le? Nun. Maju ora. Mungsuhe Anoman mang minggir lho trajange dhewe ya. Nyat-nyat ngatasi wiki mengke wane kok dikdaya mukli watukur lho mar edwan hahaha.
Kulawa 100 cacahe bubar maut ora karo-karuan memungso munyuk sak gegem gedene. Rasah kokan bebangan. Ayo, kowe apa aku sing tekaning pati? Piye? Kowe apa aku sing tekaning pati? Candhak. Bondo tanwak rante anggo golek kambil we. Wah, iki nanggere ngene iki. Ya ya ha wis ra. Wah, anggere kowe mbeker prindang-prinding. Wah, anggere meringis terus twer ngono kuwi. Wah, gitok kuwi iso mengkorok. Iya, iya. Iya, iya. Minggat, minggat. Aduh, teratapan nanti. Medeni tenan. Meringis-meringis gek siume dawane ra jamak-jamak. Ngopo? Sopo? Aku wa. Aku piye? Wes sesuk mau. Oh, ngono ta? Oh. Aku ya suwe-suwe ngerti basa ke wan suwe-suwe. Waduh untukku kedaduk mik. Sik, untukku kedaduk mik e. Lino. Ah, ya tak doke sike, engko ndak daduk meneh. Yo. Wah, oh iya. Iya, ayo iyong iyong. Ya lo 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 lo. Ya. Oh. Ayo iyo. Piye dur? Ngaso. Ngaso, ngaso, perang ini ngagi ngaso barang. Perang kok terus-terusan, ambiar. Oh, nganggo ngaso, dengok-dengok. Kebet-kebet. Nyumet udut. Ayo. Bun, rampung le ngaso, maju meneh, siap. Pak Dumbani le, aja nganti kalah. Mboten aja kalah, musuh munyo kalah, nyusin. Yo, yo, ah, hai, wah, ah, wait, wait, cengengesan, geguyu tu, yo. Telateni wae. Wis susu ra kecekel. Kok ra ngirama iki. Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Lah ya wong tuwa, wong tuwa ana wong ngoyak munyuk ditirokke. Mirang-mirangke aku. Kowe tak omongi ya, Dur.
munyuke wis minggat ket mau. Kowe isih inclak-inclik. Galo kae. Ki bangsa ku angel men to isi. Cekel kok ya. Terus, terus tuh. Terus, pokoknya kudu kue luwe cepet masih kecekel. Koko bako. Kue ki ngapa? Anak mana wis minggat kok begijikan kene tak suwok ndak Kang Supan Wes eling kula. Masule. Aja nganti dadi. Ayo, aja dolanan. Aku wegah Pangeran Pati dijak dolanan. Wingis-wingis katon ning randheping tisula muga margata lir kabaranang oh Paman Arya wonten jauh pripun ngabar peperangan sampean kok ngendelke Kurawa to nggir. Mongko mungsuhe Kurawa niku Anoman. Anoman niku pendhita Debya Suraksekti kalintang jayaning perang inggih. Mangwes padake nggih dipun tingali. Kurawa bubar mawut tanpa saged kinukup. Mergi Anoman ngamuk punggung Suratanta Nirbaya Nirwikara, "Wah, la jagat Dewa Bathara." Jeng kados pundi? Inggih, sak menika namung gumantung kan panjenengan. Lho, kalian kula pripun? Sampeyan wis saguh ketemu karo Kesawa Sidi. Mongko Anoman dadi pepalang sampeyan nggone bakal ketemu kali Kesawa Sidi. Inggih. Ngeten mawon, Anoman ditegeli. Anoman ditegeli pripun? Sampeyan manggunake pusaka kadewatan Kyai Kunto. Paman, wonten dawuh. Kyai Kunto menika mboten saged medal saking langkapipun menawi dereng tumapak perang ageng Bratayuda menika pusaka kula piandel kula piandel panjenengan menika rak kathah to mbok sampun ngantos awel dinten samangke dipun ginaken kemawon pusaka kawangga menika bebasan sampun mboten saged dipun wilang mawi wilanganing driji saking kathahipun menawi namung ikhlasaken Kyai Kunto kula kinten mangke paduka badhe pikantuk pusaka sanesipun Anoman boten sagetan boten badhe kuwawa nadhai Kyai Kunto nek Anoman tekaning pati sampeyan iso ketemu karo Begawan Kesawa Sidi anak Prabu Ngawangga pikantuk pepakem aku Tarama dipun aturaken ing kengro rayi ing Ngastina tumuntun panjenengan badhe kondang kawentar-wentar jagat menika sami ngondo dateng nalindring awangga adipati Basukarno. Karno mawinges-winges katon lir landheping Trisula. Oh. Paman Arya wonten dawuh.
Nah, ngaten badhe kula tamani Kyai Kunto. Nggih, larak ngaten. Sampeyan mboten sami geringa-ringa. Anoman kenging Kyai Kunto sakesawa sidin ndak perlu. Anoman mati kesawa sidi tekaning mati pepakem aku Darma badhe dados gaduhanipun nata ngawangga menika langkung prayogi. Lha seminggah. Oh nggih, ngestaken dawuh nggih. Sampun prapteng witing prapteng witing naga sari mulat mangandhap katingal panutya yukura aking iko-iko kaeksi oh i oh mas tu nama sidam sekaring bawun langgeng lako dadi kaya ngono Narpati ngawongga nglepasake Kyai Kunto mongko bareng tak sawang playune Kyai Kunto ngener ana ing dadane Anoman lan uga ngener marang pertapan Kutha Runggu. Yen to nganti kateman Kyai Kunto tiba ning Kutha Runggu ora kobar pertapan ing Kutha Runggu. Sak pepundenku Sang Begawan Kesawa Sidi, Narpati Basukarno. Kowe wong gampang dibombong karo Patih Sengguni. Nganti kowe nglepasake Kyai Kunto ingkang durung titiwah yane mangsa kala lan durung wancine. Ojo lakon dosa tak saut Kyai Kunto mbuh dadine kowe Narpati ngawunggo. Jaya menata imbang yen padha-padha senggana arep kowe kondang dadi senopati ning perang jaman Rama Wijaya. Kuwi wis lalu mangsane. Iki jaman saiki kowe ora bakal bisa aduh. Loh. Wah, mati aku karo menapa nggih kok jelih-jelih bengok-bengok kados lare alit. Kula wau nek mboten gugu karo pangandika sampeyan mesti kemawon mboten wonten menika lampahanipun. Ngantos kula menika dhahar aturipun Maman Sengkuni kula kirang ngedalaken Kyai Kunto. Kyai Kunto kula uncalaken ngener dadanipun Anoman miwah pertapan Kutha Runggu. Nanging mugi dados neng ngawuningan Paman. Kyai Kunto mboten kok kenging dadanipun Anoman ing disaut karo Senggala digawa mlayu. Munggah wonten ing dirgantara Paman mati kula Paman kula kecanan pusaka. Kula ora iso urip kawan mati tenan niku. Nuwun sewu. Didamel sabar kemawon. Sing jeneng wong perang menika
kelangan pusaka tatu wonten ing madyaning pabaratan gedene tekaning pati menika sampun sandanganipun wong perang. Panjenengan sampun ngiklasaken Kyai Kunto dipun dawahaken dadanipun Anoman nanging sajaipun Anoman menika langkung limpat langkung trampil. Pekasan Kyai Kunto dipun saut dening pun Anoman. Sak menika dipun beto dening Anoman. Antulan sabar to, Nger, sabar. Terus Anoman ajeng ginapa pusaka niku arep nggo ngopo? Tur dheweke wis mandita, dheweke wis brahmana, wis ora kepengin nggunakake pusaka. Pun sampean mboten sah bingung. Ngawangga tasih kathah pusaka. Ngawangga tasih kathah pusaka saking kadewatan kinarya lintunipun Kyai Kunto. Dipun remaken manahipun. Dipun remaken penggalipun sampun ngantos dipun penggalih ingkang langkung rebet samlika monggo sinambi ngentosi Anoman mesanggrah wonten tepis wiringing arga kutha Runggu rupyan-rupyan seneng-seneng suka-suka parisuka dharica ngunjuk ingkang seger mangke menawi panjenengan menika sampun kepareng ngunjuk mangke lajeng radi oleng sekedhik ngaten. Panjenengan tertentu badhe supe lelampahan kecalan Kyai Kunto menika badhe supe. Sampun ngantos dipun penggalin yang lebet monggo. Kula dherekaken menika Kurawa kejawi romanti siaga wujudipun tumbak pedang kinarya peperangan ugi sampun romanti samapta ing gati inggih menika dedaharan kinarya suka-suka parisuka mangun sukaning manah. Monggo mboten sah digawe sedih. Wong urip kok sedih menika sing digoleki apa? Pancen wong gerang mincrah mincil ucape niku sampean. Niki wau kula ngetokke Kyai Kunto niku nek mboten gugu karo atur sampean tangi lamun kula nglepaske Kyai Kunto. Sampean mau ngandake nek kula ngetokke Kyai Kunto iso dadi srana pantine Anoman lan leburing Kesawa Sidi kula pekanto wujuding pepakem aku Torama ning bareng sakniki Kyai Kunto ilang sampean ora nglipur atine Basukarno malah aku tok jak ropian-ropian seneng-seneng diajak ngombe diajak dahar mati nek bosok kok ya ngono kuwi sampean niku nun sing wong tuwa ning kula pikir niki sampean iku bayi napane orang ngerti itu Narpati Basukarno kuwi lagi sedih mergo kelangan pusaka nek ajeng seneng-seneng masang seneng nek ajeng mangan enak ngombe seger mangan enak ngombe sing seger ora butuh sampur karo sampean nuwun sewu menjenengan ajeng tindak pundi nggih ajeng tindak pundi niku dudu perkara sampean arep nendi Narpati Basukarno niku dudu perkarane Pantai Sekuni dhewe-dhewe Kurawa dhewe Narpati Basukarno dhewe